desa. Ingkang pokok alur critane ora kuat. Kuwi ngono kuwi. Alhamdulillah. Aku sowan ning desa ing Tunjung Sita, wah seneng aku. Pembangunane mempeng. Lurahe penjane kadangku nom Adimas Kasman. Ya dulur apa meneh kok putrane dadi anak ruwatanku. Iso cedhak meneh ing antara aku kelan keluargane Adimas Kasiman lan penjane Pak Lek Maryono sak keluarga agung. Matur nuwun. Masyarakate guyub rukun padha seneng. Kula saestu lahir batin nderek mangayu bagyo ingkang tanpa pindhan. Lumantar hajat wilujengan dusun tawis sedekah bumi lan peresmian graha Nawang Wulan ing sakmangke sami dinten pinaringana Lestari Widodo lir ing Sambekala. Panjenengan murah rezekine Allahumma tasun kinungan dalem Allah Subhanahu wa taala muga desa Tunjung Seta dadi desa baldatun thayyibatun warabun ghafur. Iki pamujine kang ngono kuwi. Tasuwun memetri bumi utawa adat ingkang wis lumaku aja nganti diilangake. Tasuwun saben taun tetep mlaku slametan bumi. Najan terus mlaku ora kudu wayangan, Pak. Wayang iki mau nek pancen delok kahanan masyarakat do kepinak. Nek masyarakat dek rada peteng situasine ya mung cukup slametan ora apa-apa. Ini nek masyarakat pancen lagi enak lan kepenak ya nek apik jangepe iki wayangan. Sebab dudu mergo wayangke sing marake slamet, Pak. Sing marake slamet iki dongane wong akeh sing diimami karo Bapak Kyai. Wayang iki mau sifate rangkaian. Derek uri-uri kabudayan Jawa tilarane Ki Ageng Sunan Kalijaga. Napa sebab Sunan Kalijaga menika wau nyebarake agama Islam lumantar media wayang. Padang bulan padange kaya rina rembulan wis ngawe-awe padang bulan padange kaya rina rembulan wis ngawe-awe ayo kanta aja padha turu sore kene tak critani kanggo besok tembe remburine ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama wil milah bisolatan daimatan ridawami mulkilahi disangkan padang bulan padange kaya rina rembulan wis ngawe-awe padang bulan padange kaya rina rembulan wis ngawe-awe ayo kanta aja padha